Ngene lho. Brata iki yo sing Piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane ku ya ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndungklok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya kadang kala. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Iki kabel. Iya tak mbok bani nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabele. Apa? Nganggo Alus kabele. Alas kabele ning kabele ra iso obah. Yo kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye. Ora aku mau ket mau goleki jenengan lho Den Mas. Masa ten.